Ora telak kayang nderek
Alage sampune kala saka kanca ingkang saking Turangga Greda Budaya ingkang saking Purbalingga ngaturaken gending-gending pambuka. Mriki kala saka kanca badhe ngaturaken panuwun dumateng para kadang sedaya ingkang sampun kersa nyengkuyung kawula sak kanca lan saderengipun kula ngaturaken pangapunten mbok menawi anggene kula sak kanca sak mangke badhe ngaturaken gegladen utawi ngaturaken tarian ingkang saking Turangga Greda Budaya mbok enten salah lepatipun kala sak kanca nyuwun pangapunten. Lah nggih teng mriki kala sak kanca badhe ngaturaken panuwun nggih matur suwun. Lah niki monggo. Lah nyong anepatir kandrah direwangi kandrah sedaya. Nggih. Nah, aturna salam Tidak kula salam nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh setuju nggih. Saking dusun iki Cilacap nggih. Iya Cilacap. Matur numbah nuwun sanget dhateng panjenengan setuju ingkang sampun rawuh teng mriki. Terima kasih terutama nggih. Terima kasih saya mengucapkan sekali lagi ya pertama untuk Korwil Kota nggih. Nah, Korwil Kota wis badhe nyembunyi. Nah, paguyuban epik tentunya ya dari Korwil Kota. Beliau Bapak Babeh Sirin. Ya, Babeh Sugeng Sirin. rawuh matur nuwun. Kula nyuwun sewu teng mriki nggih. Badhe silai kula pentas teng mriki nggih. Kedua dari Korwil Kesugihan ya. Beliau Mbak Rere. Matur nuwun terima kasih. Lan khususnya para kadang ya seniman Cilacap Bersatu tawa sing disingkat gue SCB. Nah, sing ketua ini dening panjenenganipun Bapak Supriyatno lan dipun wakili dening panjenenganipun Mas Agus Dawoh Budoyo. Nah, nggih sampun ngaturaken panuwun. Sedaya ingkang rawuh wonten mriki ngaturaken panuwun wis disengkuyung ya Ki Kang Iza sing Purbalingga disengkuyung nang para kadang-kadang seniman se-Kabupaten Cilacap kene. Ayo kowe sing abang aja denggonang. Bisa matane copot siji. Enak sing abang enak. Enak. Saya mengucapkan banyak terima kasih tentunya kepada para ketua, para sesepuh ya paguyuban yang ada di Cilacap ini. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadiran panjenengan semua di sini ya. Kami dari Purbalingga tentunya mohon izin ya, mohon permisi kula badhe teng mriki saking grup Wahyu Jaya Ria Event Show yang telah mengundang kami ke sini tentunya untuk menghibur panjenengan semua ya. Mudah-mudahan panjenengan semua bisa terhibur karena itu Wahyu Jaya Ria Event Show menghadirkan banyak-banyak sekali permainan di sini tentunya untuk dinikmati panjenengan semua yang hadir di sini ya. Dan kami melengkapi ya untuk hadir di sini untuk menghibur semua yang sudah hadir di lapangan ini ya. Mudah-mudahan Anda terhibur semua ya. Dan mungkin dipersilahkan yang mau main-main dulu atau mau belanja-belanja di sini dari Wahyu Jaya Ria Event Show ya. Harong ngapurane Kang anu penonton mandeg mundur sekedhik niki ngapunten sangat nggih. Ngapunten sangat niki nggih. Mbok pilih kawula mangke niki mbok kesesekan amargi simayang niki ngapunten sangat. Ya nggih. Monggo penonton niku kula aturi nggih. Mandan domberaken semending mawon niki. Sending malih kinten-kinten enten 100 meter mriko. Ngapunten nggih. Kaduwun ya. Nyatane madan kathah sing nebeng, sing ngajeng nggih ngapunten madan. Nggih niku ngapunten sing sebelah kiri niku mundur sekedhik. Nggih mbok ketabak niki golek dolanan pecut dalange jan lah. Kepriwe? Oh iya. Sing kepriwe miki? Oh iya, dadi beres.
Iya. Tentunya kami menjelaskan lagi kenapa saya mulainya malam jam 9 baru mulai. Caranya karena kita hadir di sini untuk melengkapi ya. Melengkapi. Jadi panjenengan untuk untuk main-main dulu di sini ya. Cara petek jam kerja jadi jenengan jane kon main-main sangat iki mbok mangke niki para kadang sedaya nenggo sembarang jam 8 ya. Nenggo kawit jam 8 ngantos jam 1 iki nembe labung ngapunten saken iki. Nggih. Nah, ya, wayang ready Mas. Oke, sampun siap? Siap. Monggo. Delarase dewalik slendro. Nah. Nggih. Nggih, monggo. Cendung Cina kurang landung dados kenal lesut kali kadung cerok bayu milih menang sonse ati pengarang baleran rika lodong kelodong dalane masih terarung sang rasane konte kemaruk
Matur nuwun purwata nggih sampun ngaturaken taring kanggo sepida. Nggih mriki paling peluk maning bae. Oh nggih nggih. Iya, matur nuwun ya untuk tarian pertama ya sebagai pembuka, mudah-mudahan menghibur panjenengan sedaya nggih. Ngapunten kelupasane atur aduk Indonesia Jawa nggih. Nggih, karena di sini menghibur panjenengan ya dalam acara yaitu dari grup Wahyu Jaya Ria Event Show. Jaya Ria ngono rek keceletot yang ora melu-melu di penjara lho. Malah event show turunggo. Ngono arek. Wahyu Jaya Ria Event Show ya. Hadir di sini mungkin berapa hari atau berapa minggu ya untuk menghibur panjenengan, dan alhamdulillah hari ini kami rombongan dari Turunggo Krida Budaya untuk melengkapi ya dalam acara malam hari ini ya untuk menghibur panjenengan yang sudah hadir, tentu yang sudah menikmati berbagai wahana-wahana yang disediakan oleh Wahyu Jaya Event Show ya. Mudah-mudahan panjenengan terhibur, panjenengan bisa puas kembali lagi ke sini. Tentunya banyak sekali di sini, banyak permainan-permainan dewasa, anak-anak atau belanja-belanja ya. Tentunya banyak sekali komplit di sini, tinggal pilih ya. Besok bisa masih datang lagi, besoknya lagi sampai mungkin nanti ya yang waktu yang sudah ditentukan dari Wahyu. Bok menapa anak sing karo ngomong anake kayak gue ya. Nah, ya sing tua nonton ebek, anaknya tetep nang bahan kok numpak undar apa kok numpak apa iki ya. Aja dadi anak-anak oleh. Ya, anak-anak oleh, anak-anak rame. Nah, rame banget ya, Bang. Ya semuanya kabeh iki ya. Alhamdulillah. Matur nuwun sangat nggih. Yang sudah hadir di sini tentunya kami mengucapkan banyak terima kasih ya. Mohon maaf bila mana kami mungkin banyak kesalahan karena kami memang dijadwalkan carane labuh niku agak dalu, agak malam ya. Karena jadwal kami memang seperti itu ya. Jadi mohon maaf ya. Karena memang pripun Pak MC. Oh nggih ya, karena memang ini sudah menjadi jadwal kami ya, jadi saya mohon maaf bila mana memang kok labuh kemalaman ya, memang jadwalnya seperti itu ya. Jadwalnya caranya jam kerjanya wis jam kerjanya harus seperti itu ya. Perjanjian manut sing anu bae ya. Karena memang kami hanya melengkapi panjenengan yang hadir di sini untuk menghibur panjenengan tentunya ya. Nah, jadi karo saya ini mengucapkan tentunya mungkin banyak yang ketinggalan. Saya mengucapkan matur nuwun sugeng rawuh mungkin dari Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus, Bapak Kadus. Ngaturaken sugeng rawuh, Kang rawuh sedaya saya matur nuwun sangat banget nggih.
lan para kadang seniman sedaya ingkang wonten ing tlatah Cilacap mriki. Oh, enten Pak Lurah nggih aturaken segera Pak Lurah nggih. Sing pertama coba nglaru Pak Lurah. Nggih, sekacakaken nggene lenggah. Matur nuwun. Salam kenal kula saking Purbalingga niki mbok carane kirang meranane panggalih panjenengan kula nyuwun agung yang pangapunten. Nggih. Nah, iya. Ki karo karo deselinge apa iya? Nggih, monggo. Nah, iya. Sing campur sari napa-napa Mas campur sarian nggih. Campur sari. Nggih. Nyo sembarang mau kepengin jambu neng alas. Nggih, jambu alas boleh. Ayo. Dhisip deh, kepriwe? Nah, jambu alas. Duete karo Rika. Nah, dadi apa karo Nyong? Wong nom. Ya monggo, monggo. Napa monggo mbok pakai kados badhe napa? Ya nggih. Ya dhisip. Oh iya kon ngendang, bener. Jambu alas dadi Kang. Ah, siap. Tilas tak anteni rada
wis duwe bojo nanging aku wis kepacut tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni langge niki oh mungkin Ibaizah niki wonten napa tambahan saking Wahyu Jayariya nggih ngenjang niku terosipun wonten linggir. Nah nggih ngenjang kantun tanggapna linggir monggo para kadang para kanca kula atur dipun sembuyung nggih nggih ngenjang terose enten tanggapan linggir. Nah oh berarti ngenjang niku linggiran nggih. Iya. Nah, bisa ngasuk kuwi ana linggir. Oh, besok jadi semua yang hadir besok itu ada hiburan lagi yaitu lenggeran. Lengger Banyumasan. Oh, ya bunga nggo calung, bunga nggo gamelan urung paham. Ya, nah ini ada sedikit yaitu himbauan nggih. Niki dari panitia yang ada di panggung katanya itu jangan banyak-banyak takutnya ambruk. Ya, niki ngapunten niki ada himbauan dari panitia penyelenggara yaitu dari Wahyu Jaya Ria ya. Niki ngapunten jere mbok ambrek nggih. Ngapunten sangat niki sarane teguran saking panitia mbok nanti ambruk nggih. Ngapunten. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nah, niki jangan lupa besok masih ada lenggeran Pak Bu nggih hadir di sini insyaallah meramaikan yaitu dari Wahyu Jaya Ria Event Show ya untuk menghibur panjenengan. Nggih, kepripun? Nggih, monggo. Oh, nggih. Nggih, monggo. Nggih, siap. Matur nuwun nggih. Enten sing nyawer 2 juta nih. Saya terima kasih semuanya ya yang hadir di sini tentunya ya. Saya mengucapkan banyak terima kasih. Mohon maaf ya kalau memang banyak-banyak kesalahan dari kami ya. Ayo. Aja. Nah. Nggih niki enten pamundutan nggih. Enten pamundutan niku tembang kangen. Nah, monggo. Megap-megap rasane. Wong sing tak
Oh, nggih. Bagi kala sekonco sampun ngaturaken lagun-lagun mriki badhe dipun lajengaken mawi tarian malih. Tari ingkang angka kepindah kaping kalih. Oke, larasane paling slendro. Hah? Bisa muter bae ora apa-apa. Debawani, Mas. Hei, bawani. Neno.
Pati
Ditanding kepada
Iya, matur nuwun. Ya, selajengipun menika dibuka dados napa nggih niku di sulap mawon. Biasane dados bencong utawa dados napa. Niki ajaripun inggih menika tole-tole nggih. Tole-tole carane niku nggih ngamen nggih, Mas. Kula sang menika kula nyuwun kaikhlasanipun dhumateng Bapak Ibu sedaya ingkang wonten mriki. Monggo sak ikhlas-ikhlasipun nggih kangge kula sarombongan nggih. Kula ucapaken matur nembah nuwun sanget. Monggo tole-tole.
Negara Kadang. Mriki kala sekonco sampune ngaturaken laisan utawi tole-tole mriki badhe dipun lajengaken mawi jantur masal utawi jantur pamukas. Lah nggih, monggo ingkang badhe tumut ngrameni angsal kemawon ananging kula aturi nggih dipun tertib nggih, sing tertib monggo dipun regengaken suasanane sareng-sareng. Nggih monggo para dalang, para kru dipun siap-siapaken pirantine. Lan kangge penonton ingkang badhe tumut ngrameni monggo. Monggo manyuri muter. Dah suarane ngasintong. Lo
bagus kasih tekane ramah kadeng aren wong bagus kasih tekane sabdane sang guru katakan manung asarep nang alam dunya bejane sing sabar lan rima mula kudu eling lan waspada. Ana maning modele wong berbalik najan tua nang ora kurang rek kandange tipunge pangerange melung-melung suarane kok tambah bingung.
doyan ling